Rahayu, ingkang kinurmatan penguji UKIN pembelajaran UKM PPG dalam jabatan kategori kalih warsa 2021, kula Latifiah Ainur Rizki, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori kalih warsa 2021 LPTK Universitas 11 Maret, dinten menika Selasa 13 Desember warsa 2021 badhe nindakaken UKIN pembelajaran kanthi materi nyemak cerita wayang ginakaken model problem based learning metode saintifik berbasis TPAJK. Matur nuwun. Dwijo ing era samenika dituntut kangge melek teknologi. Ngendikanipun sinten? Ya nggih atur kula. Nanging teknologi menika rak namung piranti lan sanes sedayanipun. Kualitas pasinaon ing kelas, interaksi antawisipun Dwijo lan murid. Nah, menika esensinipun. Ingkang mekaten menika ngendikanipun Mas Menteri. Lajeng menapa saged mlampah sesarengan? Yuk, monggo kita wiwiti. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kawontenan dinten menika? Alhamdulillah gumrega. Nggih. Sampun siaga nampa piwulangan dinten menika? Sampun. Alhamdulillah. Cobi sakniki ditengok-tengok wonten sampah mboten ten ngandhap, dicek. Banjur pakaian-pakaian dirapikan, dasi-dasi sing miring keng ngene putra miring ya, Put. Ya. Terus rambut-rambut sabuk-sabuk dicek, sampun ngagem sedaya? Oke, alhamdulillah. Nggih. Nggih, kangge miwiti piwulangan dinten menika, monggo Nang Putra, ketua kelas saged mimpin donga. Monggo siaga dedonga kawiwitan. Nggih, matur nuwun Nang Putra. Oke, salajengipun Bu Via presensi rumiyin. Aisa Erviani. Wonten Bu. Agistia Pinakesti. Wonten Bu. Pasca Nagistra Davanugraha. Wonten Bu. Lan pungkasan Vio Ardi Febriansyah. Wonten Bu. Nggih, ateges dinten menika hadir saya nggih? Ya. Oke, kangge miwiti piwulangan dinten menika supaya tambah semangat, Bu Via badhe mimpin yel-yel. Ya, kaya minggu wingi kae ya. Ya, oke, setunggal kali tiga. Basa Jawa. Iki basaku, basa daerahku, jati diriku. Jawa kuncara, SMK bisa, SMK hebat, Skanivo unggul berkarakter. Paring keplok.
Nggih, matur nuwun sangat semangate kelas sedasa PPLG setunggal luar biasa. Ya. Dados saniki Bu Fia wonten gambar ya ten mriki. Ditingali wonten gambar gelas kosong, ugi wonten gambar napa niki? Gelas diisi ya wis meludak-meludak ya, carane basane kendal iki meludak-meludak. Nah, cobi saniki Bu Fia badhe mundhut pirsa. Yen para siswa kon milih antarane gelas loro iki, kira-kira arep milih gelas kosong utawa gelas kebek? Kenapa gelas kebek? Ana sing gelas kebek, ana sing gelas kosong. Ya, cobi salah setunggal sing milih gelas kebek, alasane apa? Sakit ini Bu. Oke, banjur mau sing mangsuli gelas kosong, milih gelas kosong sapa? Kula Bu, mergo iso diisi napa wae. Ya, jadi bervariasi ya jawabannya. Ono sing milih gelas kebek, meludak-meludak, uga ono sing milih gelas kosong. Ya, neng yang dikaitkan dengan pelajaran dino iki, kesiapan para siswa nalika arep nampa pelajaran, dadi yo gelas kosong, bener banget. Amarga yen gelas kosong berarti kalian siap nampa pelajaran, siap diisi ilmu. Ning yen gelas sing wis ana banyune nganti mludak-mludak, me diisi apa wae yo bakal utah, ora ana sing mlebu. Dadi ngono kuwi analogine yen para siswa arep nampa pelajaran, dadi yo gelas sing kosong. Cakep. Ya. Ya, oke. Dinten menika Bu Fia badhe ngandharake ngenani nyemak cerita wayang lakon Bima Bungkus. Iki isih ana sesambungane karo materi Minggu Kepungkur. Minggu Kepungkur Bu Fia sampun ngandharake ngenani napa mawon? Ya, cakep, sedaya eling, sedaya kemutan. Ning coba ana sing bisa ngandharake cerita wayang iku apa? Kula Bu, cerita wayang yaiku cerita kang nyeritakake kauripan tuku pewayangan kan nyiruntuh. Biasane awujud tontonan utawa pagelaran utawa bisa uga awujud wacan tulisan. Nggih, matur nuwun Mas Putra, leres sanget tasih kelingan ya materi Minggu Kepungkur. Ya, dados minggu menika Bu Fia badhe maragakake lakon Bima Bungkus kanggo disimak para siswa. Nah, ten ngajeng niki Bu Fia sampun nyumadhiake tokoh-tokoh kang ana ing sajroning lakon Bima Bungkus. Dadi dino iki Bu Fia nggunakake model pembelajaran problem based learning ya. Kanthi capaian pembelajaran yaiku peserta didik mampu mengapresiasi dan memahami informasi berupa arahan dan pesan yang akurat dari menyimak teks sastra dalam bentuk cerita wayang Mahabharata dengan tujuan utawa ancasing pasinaon yaiku sawise nyemak para siswa bisa menelaah unsur-unsur intrinsik kang ana ing sajroning cerita wayang lakon Bima Bungkus, uga bisa nganalisis nilai-nilai profil pelajar Pancasila kang ana ing sajroning cerita wayang Bima Bungkus kang kajumbuhake utawa disesuaikan ning nggone kauripan padinan para siswa ing sekolahan. Ku nggih. Lajeng mupangateng pasinaon. Dadi nalika para siswa kuwi nyemak cerita wayang uga ana manfaate kang kapisan ya. Kanthi nyemak cerita wayang kuwi padha karo para siswa sampun nguri-uri kabudayan Jawa arupa cerita wayang. Banjur kaping pindho para siswa saged mundhut utawa njukuk mupangat kang ana ing sajroning cerita wayang, banjur diaplikasikan ning nggone kauripan padinan. Kaping telu ya, sing wis ngerti cerita wayang
Mbok menawa perwakilan saka kelas iki bisa makili melu lomba cerita utawa dongeng cerita wayang. Lan kaping 4 mbok menawa ana bibit-bibit terpendam ya. Sapa sing duwe cita-cita pengen dadi dalang ya, muga-muga wae bisa terrealisasikan besok. Kayane si Diandi cita-citanya pengen dadi dalang ya, Nang? Iya, oke. Salajengipun, nah, Bu Via wonten 3 pitakonan diwangsuli ya. Kang kapisan, ana sing wis nate nonton wayang Purwa? Pon. Banjur, sing wis nate nonton lakon apa? Mahabharata apa Ramayana? Mahabharata. Iya. Terus kang kaping 3, paraga wayang sapa wae sing wis kok ngerteni? Ayo, jare wis ngerti. Janaka, Arjuna. Lho Arjuna karo Janaka kuwi padha ya. Dadi Arjuna karo Janaka kuwi padha. Sak wayang ning dasanamane kuwi ana Arjuna, ana Janaka. Iku nggih. Nggih, oke. Sakniki wancine pretest ya. Bu Via ngginakaken aplikasi Kelas Point. Saniki silahkan para siswa saged buka browser banjur searching kelaspoint.oi. Lajeng mlebet Kelas Point ngginakaken kode 84796. Tulis identitas jenenge. Sampun? Oke, siapkan HP nggih? Ya, oke, silakan. Berniki saben soal wekdalipun 1 menit. Siap? 3x1. Soal pertama. Ya, sampun purna nggih. Nah, hasil langsung medal niki lho. Wonten kotak ijo, pink, biru, oranye, ungu. Ya, ana sing gur siji tok milih E. Nah, saiki coba ya kunci jawabane napa? B. Nah, sing jawab cenderung sekedhik ya. Cobi ya. Peringkat iki sing jawab tercepat bener. Cekat. Kartika April ya, paling keplok. Oke, siap? Nomor kalih. Oke, hasil sampun medal. Cobi ya kita cek. Sing leres pilihan apa? Ya E. Berarti langkung saya tinimbang nomor setunggal. Cek pemenang tercepat. Kartika April malih ya, paring keplok. Udah. Ya, sangar ya Kartika ya. Oke. Ya, oke. Sedaya sampun jawab pretest, wonten ingkang leres ugi wonten boten, ingkang boten. Ning boten napa-napa. Amargi materi pancen dereng Bu Via andharake. Mangke sasampunipun Bu Via ngandharake cerita wayang lakon Bima Bungkus kaajab para siswa sampun mangertosi soal-soal mau niku. Oke, saniki silakan para siswa bentuk kelompok ingkang sampun disusun minggu kepungkur. Yuk, langsung. Nggih, sampun bentuk kelompok sedaya? Sampun. Oke, nah saniki Bu Via badhe maragakake cerita wayang lakon Bima Bungkus. Ten mriki sampun wonten paraga-paraga wayange. Nah, mangke para siswa saged nyemak cerita wayang banjur analisisen secara berkelompok unsur intrinsik kang ana sajroning cerita wayang lakon Bima Bungkus. Coba isih ana sing kelingan minggu kepungkur kae. Unsur intrinsik ana apa wae? Tema, paraga, watak, latar,
Sudut pandang alur. Iya, bener banget. Ono tema watak lan paraga, latar utawa setting sudut pandang, alur lan amanat. Nah, mangke niku kang kudu didiskusiake. Paham? Nah, saniki Bu Fia badhe maragakake cerita lakon Bima Bungkus. Para siswa saged nyemak kanthi premati. Iki gunungan kanggo pambukaning cerita wayang. Kacarita ana ing negara Ngastina, Sang Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti lagi sedih atine. Amarga laire ponang jabang bayi kang dilairake dening Dewi Kunti lair awujud bungkus. Kakang, kados pundi menika Kakang? Kok bungkus dumugi semanten dereng saged medal saking bungkusan Kakang? Nimas, sing sabar ya Nimas, mesti wae bakal teka wektu bungkus metu saka bungkusan kuwi. Nanging kedah nenggo semanten dangu malih Kang Mas. Aku dhewe ora ngerti Nimas, ning sing sabar ngenteni Bima metu saka bungkusan. Inggih Nimas. Kabar laire Bima kang awujud bungkus kuwi keprungu nganti tekan kupinge Kurawa. Banjur Kurawa arep melu cawe-cawe mecah si bungkus nanging ora kasil. Si bungkus tetep ana ing sajroning bungkusan. Banjur Prabu Pandhu Dewanata nyuwun pitulungan dhateng Hyang Widi. Dheweke dedonga supaya putra kang lair awujud bungkus kuwi bisa enggal metu saka bungkusan. Banjur Prabu Pandhu Dewanata oleh wisikan saka dewa supaya Bima den buang ing alas Krenda Wahana. Nyuwun pitulungan dhateng Bathara Guru. Banjur Sang Bathara Guru ndhawuhi garwane Dewi Umayi lan Gajah Sena kanggo mecah si bungkus. Gajah Sena nyanggupi, banjur Gajah Sena mudhun ana ing alas Krenda Wahana. Ngupayakake apa wae kanggo mecah si bungkus. Kasil napa mboten? Pertama ora kasil. Ning pungkasane bungkus gunakake senjata utamane. Apa coba? Iya, Gajah Sena nggunakake senjata utamane gading kanggo mecah si bungkus, mak gleger si bungkus mecah dadi Bratasena. Nalika Bratasena metu saka bungkusan, sing diweruhi ya mung Gajah Sena. Bratasena ngira yen Gajah Sena arep mateni dheweke. Banjur Bratasena nyerang Gajah Sena, nandingi Gajah Sena nganti Gajah Sena sirna. Kekuatan Gajah Sena manjing ing awake Bratasena. Bratasena dadi sekti mandraguna. Banjur dheweke bingung, metu saka bungkus sing dingerteni mung Gajah Sena, ning malah dipateni. Banjur si Bratasena ketemu karo Bathara Narada. Aku iki sapa? Ngger, sira kuwi sejatine putra kapindho saka ratu ing Amarta, yaiku Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti. Nanging sira lair awujud bungkus lan kersaning dewa
sira bakal dadi satriya utama. Mula sira tak wenehi tetenger Bratasena ya ngger. Iya. Saiki si Bungkus wis malih dadi Bratasena. Bratasena iki duweni sifat kang becik, seneng tetulung nalika ana kang mbutuhake pitulungane. Nanging Bratasena kuwi ora bisa ngomong basa marang sapa wae kajaba marang Dewa Ruci. Senadyan to mangkono, Bratasena duweni sifat kang wicaksana. Sampun. Nggih, sampun nyemak Bu Via maragake wayang sedaya nggih? Oke. Cobi saniki diuraikan unsur intrinsik cerita wayang kang kapisan tema. Temane cerita wayang mau napa? Bener banget, kauripan. Bisa ya. Banjur kedua, kepindo ya, paraga. Coba langsung tak tekake paragane. Iki paraga sapa? Bima utawa Bratasena. Banjur iki sapa? Ya. Terus iki paraga sing iki bener banget, Dewi Kunti. Mau wis bisa ngandharake paragane. Banjur saiki watake. Watake Gajah Sena kuwi apa? Iya. Oke, banjur yen watake saka Bratasena. Pungkasan amanat, coba salah siji perwakilan kelompok andharake amanate saka cerita wayang Bima Bungkus. Kelompok Ambar. Amanat saka cerita wayang Bima Bungkus yaiku dadiya wong kang seneng tetulung marang liyan, aja waton tumindak ning kudu dipikir tenan supaya ora gawe gelo ing pungkasane, dadiya bocah kang bekti marang wong tuwa. Ya, sedaya unsur intrinsik wau sampun diandharake sesarengan ya. Saniki Bu Via sampun nyiapke LKPD utawa lembar kerja peserta didik. Mangke wonten tugas kelompok malih ya. Nah, niki Bu Via andharake riyen tugase yaiku analisisen nilai-nilai kang kakandhut sajroning cerita Bima Bungkus tumrap pambentukaning nilai-nilai profil pelajar Pancasila ing kauripan padinan. Niki cobi Bu Via bagi riyen. Niki kelompok Permadi nggih. Lajeng niki Gajah Sena. Mriki Bima. Sing mriki kelompok Dewi Kunti. Kelompok Pandu Dewanata lan pungkasan kelompok Bathara Narada. Ya, mangke sing dianalisis yaiku nilai-nilai profil pelajar Pancasila kang ana ing sajroning cerita wayang. Nah, saiki coba dieling-eling. Dadi profil pelajar Pancasila niku wonten apa mawon? Saged ditingali wonten PowerPoint ya. Beriman, bertakwa dan berakhlak mulia, berkebinekaan global, gotong royong, mandiri, bernalar kritis, lan penilaian pemecahan masalah mangke kang badhe digarap lumantar LKPD. Bu Via mendet penilaian aspek asesmen yaiku jumbuhing jawaban tumrap dimensi profil pelajar Pancasila, banjur diksi kang digunakake kanggo nggarap LKPD, uga katepatan wektu pengumpulan tugas. Saliyane aspek penilaian niki sing ning LKPD uga wonten penilaian pengetahuan lan penilaian sikap. Oke. Nah, saniki wancinipun para siswa menyelesaikan permasalahan yaiku menganalisis
nilai-nilai kang ana sing sajroning crita wayang Bima Bungkus. Sugeng makarya. Cerita wayang Bima Bungkus dening Lativiah Ainuriski. Kacarita ana ing negara Ngastina, Sang Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti lagi sedih atine. Sedihing atine Prabu Pandhu lan Dewi Kunti iku jalaran ponang jabang bayi kang dilairake dening Dewi Kunti iku lair awujud bungkus. Ora ana gaman apa wae kang bisa mecah bungkusan kuwi. Kakak. Bima menika. Sampun dados daya? Oke, dados wancinipun presentasi hasil. Nah, dados presentasi Bu Fia ngginakake aplikasi Spinner ya. Dadi mangke sing menang kocokan niku ingkang presentasi. Ya, oke. Sakniki Bu Fia acak ngangge aplikasi Spinner ingkang presentasi nggih. Engkang presentasi pertama kelompok Bima. Yuk silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita sedaya saking kelompok Bima pengen presentasikake hasil diskusi. Saderengipun perkenalake anggota kelompok kita. Setunggal Putra Inang Setiawan. Lan kaping pindho Muhammad Rahman Ikhtiar. Kaping 3 Fatanali. Kaping sekawan Muhammad Lendra Aliris. Kaping gangsal Fahriza Eka. Salajengipun badhe mas presentasi gitu. Lembar kerja peserta didik. A. Pencapaian pembelajaran. Langsung. Setunggal beriman, bertakwa lan berakhlak mulia. Nilai kang kamot sajroning cerita wayang Bima Bungkus. Nalika oleh masalah tansah ndedonga marang Gusti Allah. Diutus ramane supaya sowan ana ing pertapane. Permati purun nalika diutus ramane utawa berakhlak mulia. Kajumbake ing kauripan padinan siswa. Nalika oleh masalah tansah ndedonga marang Gusti Allah. Kaping kalih manut marang guru lan wong tua. Salajengipun badhe diwaos rencang kula Lendra Alwis. Cekap semanten presentasi saking kelompok kula menawi enten pitakonan monggo. Kula badhe tanglet saliyane kang wis diandharake tulodo dimensi mandiri kang kudu dilakoni dening siswa ing kelas wonten napa wae. Tuladha sing liyane yaiku nalika ulangan mboten pareng nyontek rencange. Kalih nek wonten tugas sing kudu dikerjakne dhewe nggih dikerjakake dhewe. Nggih wonten pitakonan malih napa mboten? Semanten presentasi kelompok kula menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, presentasi saking kelompok Bima sampun sae sanget nggih.
Yuk paring keplok kangge kelompok Bimo. Ya, kirang setunggal kelompok ingkang dereng presentasi yaiku Bathara Narada ya. Wis ora iso muter meneh spinere amarga ya tinggal setunggal. Dados kelompok Bathara Narada monggo langsung saged presentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kula lan recaingan kula saking kelompok Bathara Narada badhe presentasi hasil diskusi kelompok kula. Sedaya kelompok sampun majeng presentasi nggih. Nggih. Nah, saderengipun Bu Fia paring evaluasi, saniki silakan para siswa saged buka Google Classroom. Bu Fia sampun mengunggah soal pengetahuan, asesmen pengetahuan, banjur saged dikerjake nggih. Yuk, Bu Fia paringi wekdal gangsal menit. Sugeng makarya. Oke, sedaya jawaban lan nilai sampun mlebet wonten Google Form. Nah niki ya, kangge penilaian pengetahuan ing dinten menika materi nyemak cerita wayang nilai tertinggi yaiku Putra. Paring keplok kangge Putra ya. Ya, oke, lajeng cobi ya. Penampil terbaik presentasi wau nggih saking kelompok cobi. Sing menilai sanes Bu Fia ning para siswa. Penampil terbaik presentasi pertemuan dinten menika yaiku kelompok ya Permadi. Ya, Permadi. Oke. Salajengipun Bu Fia paring evaluasi wau anggenipun menyelesaikan masalah sedaya kelompok sampun sae. Sampun saged menganalisis nilai-nilai kang ana sajroning cerita wayang tumrap pambentukaning profil pelajar Pancasila. Uga bisa wis jumbuhake ning nggone kauripan padintenan. Yuk paring keplok kangge kelas sedasa PPLG tunggal. Saderengipun mungkasi Bu Fia badhe paring RTL ya, rencana tindak lanjut arupa pengayaan. Mangke ten griya para siswa Bu Fia suwun damel sinopsis cerita wayang lakon Bimo Bungkus. Ngoten nggih? Nggih. Siap saya? Siap. Oke. Yuk sakniki paring dudutan disimpulkan. Dinten menika para siswa sampun nyinaoni babagan apa mawon? Nggih. Ya, para siswa sampun nyemak cerita pun menganalisis unsur intrinsik lan nganalisis nilai-nilai profil pelajar Pancasila. Lajeng direfleksiake. Yuk, wonten sekawan pitakonan atau sekawan pernyataan ya. Bu Fia nyuwun tulung sekawan siswa kangge maos banjur sanesipun saged buka Google Classroom. Amargi Bu Fia sampun mengunggah refleksi menika. Dados sedaya siswa ngisi. Kang nomor setunggal, monggo Mas Diandi. Tapi saya nampa peluangan video iki, pungkasane aku bisa menganalisis unsur intrinsik lan nilai-nilai profil pelajar Pancasila kang ana ing cerita wayang Bimo Bungkus. Oke, sedaya siswa sampun ngisi refleksi nggih? Sampun. Ya, matur nuwun. Nah, lajeng kangge materi minggu ngajeng tasih ngenani wayang nggih? Nggih. Mangke bahan ajar Bu Fia share wonten Google Classroom saged disinaoni rumiyin. Ya. Oke, saderengipun dipungkasi kanthi donga saniki saged wangsul ten bangkune piyambak-piyambak. Yuk.
balik ten bangkune piyambak-piyambak to? Ya. Saderengipun Bu Fia mungkasi piwulangan, Bu Fia badhe paring pesen nggih. Nadianto niki COVID-19 sudah mulai mereda, nanging para siswa tasih tansah memperhatikan protokol kesehatan ya. Nek ning njaba ruangan silakan gunakake masker. Yen ning endi wae gunakake masker, banjur aja lali wijik ya. Supaya awake para siswa tansah pinaringan kasarasan nggih. Banjur kangge mungkasi piwulangan dinten menika Bu Fia nyuwun tulung ketua kelas Nang Putra malih nggih kangge mimpin donga. Tunggu siaga dedonga kawiwitan. Nggih, makaten pepanggihan dinten menika Bu Fia pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang.